Dicepet ben saya cilik. Kira penonton-penonton iso TikTok, nang jarene iso. Aku isone kari manes kita lagi gak iso anyar iki kita. Ya. Efeknya apa Pak jenenge, Pak? Ngene jenenge apa, Pak? Statue. Nesuan. Nesu, sindel nesuan ya. Saya kan enggak tahu jadi saya itu enggak tahu. Ya makanya jangan maido kamu itu Loh, ya. siapa yang maida? Bahasa Indonesia kok maida kuwi lho. Tadi saya tuh dandan di sebelah sana pakai kebaya cantik kok mbok kira metu. Dalang iku tangkem kok mentok. Lah, Iku Pak Dalang. mundur ini. Mudar. Tapi tenan. Kene nek. Tapi tenan lho. Ayo. Ya Wah, Lon, madhep rene. Wah, iya. Lho ya ta. Mau mundur ki ngene. Ya, mundur. Nek enek sing ngene Mas Ucil. Enek sing ngene. Iya, enek sithik. Iki jenenge lak jaman saiki jenenge Son Herok ya iki lho. Horek. Iso gak? Iso, ayo. Matane dhewe-dhewe nyapa matane kancane. Biasa jang ndak apa kok nyuluk kancane. Jenenge matane kono. Aku ya manut karo awakmu jenenge matamu. Saking semangate. Ya semangat tapi ya gak matane kancane, Mas. Tutorial satu-satu dadi ngene. Iso. Ayo. Kudu energik lho Ya, ya. ya. Contohnya ngene, delok nang. Iya. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah setuju bukan berarti tak mau. Cuma mau dikit lagi Mbak. Mbak. Nyapa, Pak? Oleh sebek ngalih ya. Kok sebut tadongi iki lho. Bae ngembes. Uangku sing energik lho, Bang. Lah kowe apa kok ya ngene kene kancane kangelan gaene. Gayane mek ngene-ngene. Ayo. Aja cerewet e. Ayo. Ono es dijejer-jejer. Maksudnya? Pak Yes nang nyawer. Pak Yes bareng. Pak Yes sik dahar kok ya rene to. Pak Yes iku meneng-meneng iku TikTokan yo masalah kok cek enak. Ayo, manut aku. Mari kene nyanyi lho ya sing apik. Ya mo. Wah, kosel presiden kono nyanyi ora gelem Lah lho. kan Pak Yes diaturi ngriki dipari nyanyi. Iya, mari kene. Ayo. Lah Dekran. Ya sekali. Dekran yang ngurusi banyu. Mate Pak Desokran kuwi lho. Ayo. Ayo. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah setuju bukan berarti tak mau. Cuma mau dikit lah bisa. Cuma kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Asik. Bocah iki nyanyi apa kok iso gumun aku kene tayu kene. Pak, ini mundur karo ngene. Kok iso lho, sembarang iso gumun aku. Suaramu penak wong lemu. Disuwi kowe. Sabar, Bos. Ya ngono kuwi kancaku ya senengane ngono kuwi. Ojo resek. Wis jane sinden apa preman kowe iki asline. Sidoarjo Surabaya ojo peno nyepelekno. Lho, apa sing tak deni? Lho iso lho ngono ngomong ngono kuwi. Nantang karo aku. Peno. Peno kuwi apa? Peno kuwi. Peno tanggal ban to, peno. Supeno. Supeno Jombang tembel ban to, Le. Peno kuwi kowe. Kok lha aku percil kok peno iki to. Jenengku percil. Maksudnya peno kuwi artine kowe. Kon ngono lho maksude. Ora kon. Ambek peno. Ayo. Peno kuwi kowe. Lah ya iki sapa to iki? Peno to? Heeh. Lah lek rene piye? Peno. Lah ya peno to? Iki kira iso no. Aku tetep aku basa kene. Aku peno, aku mbarek peno. Sik to, penone sapa? Kowe apa aku? Ayo. Awakku Piye to penone ndi to? Jarene kono kok kene piye to? peno. Ah. Aku. Lah iya to, Peno. peno karo aku to. Heeh. Ya ya aku karo peno. Kleru, Pak. Kleru. Piye to? Peno kuwi kowe, Pak. Peno kuwi kowe. Lah iya aku penone to. Heeh. Aku ne sapa? Ya aku. Aku ne loro, mau siji tok. Jarene aku ne kene kok tambah aku ne. Nek kono sing tuwek ngomong karo aku kon, nek karo sampean peno. Kon. Nah, Peno. kon. Ya bener kuwi. Bener. Kon peno. Lah lek rene. Ya peno. Lho, peno neh. Peno. Aku ne sapa? Jangkrik itu kok tenanan. Aku ya aku. Iki molak-malik lambene lecek mari aku peno iki lecek. Maksudnya ngene lho, kene iki nek ngomong karo aku iki kon, aku kon. Anu bahasa Indonesia. Nah, kamu. Ah. Kamu sama saya. Oh iya wes, ayo nadane coba. Ayo Adik, nyanyi sing ngono.
Lah. Panggak. Tapi badak apa? Tok masa Kaya wong gering. aja. India, Mas. Nungguin ya. Ngenteni awakmu nyanyi kok. San sana na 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 san shana na na care pawan san shana na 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 san shana na na care pawan India titik. Akasi koi men kafi me usiki negi kafita mere jaisa koi nahi ya jag mein yu fitna chuna sake koi mujhe chuna sake la koi mujhe Ora usah dia lagu kene lho sing senengane wong kene lho. Wong kene sing ngerti. Apa suke sake iki apa sini aja. Cacah sing ngerti Iya, lho iya, karo oke. gamelan iki lho. Ngene iku mau barang gamelan oke, lagu dangdut oke campur sari. Banyuwangi apa-apa. Kaya greges barang kuwi mau ya. Slendro, Iya, iya. Mas, slendro. Pak Keran nggih ngeten iki lho cangkem lek boten tindang dikai dhuwit. Nyalahno kacane. Enake jangan asem kecaun. Nyapa didawakne? Enak wi. Kecut. Sambel kemangi, Iya. Pak Yes. Nyapa to cerak-celuk. Nyapa lek Pak Yes? Lho kan Pak Yes. Oh nggih, dari Pak Yes. Matur nuwun. Pak Yes, matur nuwun Pak Yes. Yes. Anu sing urung Pak Keran, urung Pak Keran. Kok semrembet kuwi lho. Lah ning ngarepane Pak Keran bareng. Enak jangan asam kecut sambele kemangi nyabane bubar nyambut gawe yang lapo tempe kendangmu ora apa enak iki kendange. Enggak apa enak. Tapi orang Banyuwangi kuwi Jember sing gedepek kuwi. Kuwi kendang Edi kuwi. Kuwi Jember kuwi. Kendang ngene iki lho. Kowe sing balungan tak warai. Aku wong Banyuwangi kan ayo. Ayo. Nono nene nono. Nono nene nono nene. Tak tung delang tak. Lole Tak ketong diding brak. Lole Diletak tung tok. Dang dang dang. Tak tung tok tang tong diletok tang tong tung tok tang tong diletok tang tong tung tong tang tong diletok tang tong dang tak tung tong tang tong. Diletok tang tong diletok tang tong tung tok tang tong. Tung tok tang tong. Dang dang tok dang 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 diletok tang diletok tang tong diletok tang diletok tang tong diletok tang dang tung tok. Ngono. Dang dang hop dang tok dang dang tok tang tong tung tok tang tong tung tok Sambele kemangi. Jasate mbledos. Cakepku basah. Tapi Wis suwi lho Mas. Bos Arif enak lho ya. Enak kendangane wong enak tenan. Sing nganggo kuwi enak. Pak Yes ngene-ngene.
Tenang. Cangkeme kasane muruh lho men. Katene-cene wis seneng. Bandinani sedang sambil Karo Pak Yesi mung 100 cangkeme sancane bokso. Ora kendang kaya nyapa cangkem. matur nuwun. Urung. Nyanyi urung. Iki mau lagi percobaan. Percobaan. Mula bocah kok gerak dikeki mesti matur nuwun karo bojone barang dikeki ya matur nuwun. Ngono ku lho mesti. Lagi umpama. Sampai uga lho sampai kolesterol. Oh, tidak bisa. Monggo sambal kemani. Oh, terima kasih, Mas. Oke, matur nuwun, matur nuwun. Matur nuwun. Ajane Pak Yesi bolong. Yes. Aku ora bolong. Nang kene terus. Kok gur ngarep terus lho. Maksudnya piye? Kok gur ngarep terus mburi kancane akeh wi. Lah, iki mah diomongne khusus mburi donga. Mosok. Kena kene mau masalah. Iki urung ya. Tak njenengan anggere iso ya entuk. Tapi niki mboten ateges namung niki. Mangke kan niki wonten sine-sine tesih. Ya, betul. Saderenge niku kersane niki duet riyen. Siap. Kalih hadine. Amit nuwun sewu karena Mbak Nyiliti. Oh ya. Ini kan ada acara di Tuban. iya. Jadi nggak bisa ke sini. Oh, Mohon maaf karena emang ada keperluan. Iya. Mohon maaf tadi Mbak Nyiliti itu lagi periksa jadi borok. Iya. Ya. Ini ada yang Betul, dinamakan Mbak Nyipoan. Nyi. Oh. Nyipoan. Kuwi apa keturunan to, Pak? Keturunan. Jadi iki gak iso omong. Jadi kok meneng ngene iki. Mari ngono nyumet mercon. Sepotan. Iki lho nyapa? Sing macak dudu awakmu lah kok. Sapa? Nyelpo mas sapa? Ambil wamis. Iki to. Nuwun sewu Mbak Yu, nuwun sewu menika kan kula aturi Mbak Engineer. Nyapa jegigis ya? Kaya po sing bolak-balik. Adek sithik udele ra ketok. Nuwun sewu Mbak. Lah. Dadak Paring asma sinten nuwun sewu paring asma sinten. Namanya siapa? Kenalan dulu. Kenalan Mas. Karena tak kenal maka tak cipok. Sayang. Iya. Sugeng dalu. Nggih. Dipun tepangaken nami kula Kati Doradori harum mewangi sepanjang hari anake Mami Susi. Iya. Kati. Oh, Oh berarti lak diceluk Nyi. Nyi Kati, Mas. Berarti rawesi no kuwi. Rawesi. Tangane sampean no kiting apa piye to, Mbak? Wedok, Mas. Oh, nak wedok ngene ya. Wedok iki ngene, lanang ngene. Oh iya. Wedok ngeten nggih. Ngeten. Nuwun sewu kalian Mbak Probo tepang napa mboten? Sapa? Probo. Ya ampun. Piye? Oh, wow lho. Ku lho karo Iki lho. Ya ampun, Prop. Masa lali aku kancamu SMKI. Ya ampun. SMKI kuwi sekolah menengah kejuruan seni. Tapi lo kancaku gak kaya modele mangkok soto ayam lo. Lelaimu kok kaya mangkok, Lali Mas Mas, lali. Masa ora eling aku. Sapa? Mita. Mita apa Kati? Kati kok Mita. Kok mulah malih to? Nek sekolahan seluanku Mita. Miftah. Mita. Montala tak puluk lambene. Mita. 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 Jadi Mita. Ya, Gak lu. Mita, ya ampun, Mas. dalam Aku rene mau keblasok lho, Mas. keblasok kemudi Mbak Yu. Aku mau ning goleki ning Uwot. Terus pindah saiki aku, Mas. Ning ndi saiki? Klubuk. Saiki ning klubuk kowe. Klubuk kuwi ndi ya? Klubuk. Taman Safari letter S. Ngawur rumah aku. Ngawur ku ora enak saiki ngawur. Langgananku ra roh. Iya apa? Pade Paralon. Pade kran. Pade kran, pade sopran. Padekran lo. Lah iya kran.
paralane nek paralone. Nun sewu Adik, Mita. Mita. Elmen kok Mas aku. Kulun lho Nduk. Ngembang nggih, Nduk. Ngembang. Lagu napa nyuwun sewu? Lagu apa? Lagu statue Rajaman. Lah terus Rajaman. Lagu statue itu. Isu-isu sampean iki 2 tahun setruk kok ketok ngene. Penyeh. Ya ora Mbak Yu. Nyapa yo kok macak ngene lho. Bas. Stage ku TikTok viral lho ya. Kon kok ngeremehno, he? Viral apa ngene iki lara kelakuan iki. Nyapa kancane moro disuguhi sanggul. Lha terus yo kuwi lho. Orang ngene lucu. Berarti iso wae dagel. Lah, dia wong-wong tekon, Mbak kok enggak pakai tai lalat? Ini sudah pakai tai kirek. Yo iki lho jenenge tai lalat. Tai lalat, tai kirek gedhi. Lah iki Pak. Ben mek Gedene ya. Diwenehi tali lalat kuwi ben manis. Manis. Oke. Nembang iso ya? Bisa. Mita. Mita. Ya, nembang iso ya, Nduk? Bisa no, Mas. Karo ah Mbak. enggak mau ah, kamu kayak Iki ngene-ngene kancane Aku dhewe. balik. Modele kaya ayu-ayu wong. Aja nesu. Iki kon njaluk ludrukan nuwun sewu lho. Permintane pemundhutane ludruk sarip tambah osok. Membunuh Mita. Kagak ngono. Dadi ludruke iki ludruk tarip tambah Oslo. Aku dandan ngene iki selentem games. Mosok nuwun sewu mau nembang apa Miftah? Lagu kecantikan. Oke. Lagu terbaru. Kecantikan. Saya belum tahu loh itu. Saya belum tahu loh. Lagu apa kecantikan Mungkin gitu, terbaru. tahu. Oh, itu apalagi itu siapa sih Mas? Itu ngomong aja gitu. Dalang yo ngomong Bu ae. Ibu Bucange. Lah meneni bisu oke kon. Dalang. Iya. Wow, seragamnya kayak seragam drum band. Matamu. Kuwi rendo yo. Rendo. Koyo brambel. Iku payet biasa. Ngerti? Heh? Pikir saya kok ada mayoran. Ada ki karnaval kae. Apa le? Dalang seje dhewe iki beda karo liyane. Oke. Kok ngono aja. Kecantikan Mas. Lan to. Koyo entung. Masalah. Ndase utul. Utul ndase. Omok. Ya kudune yo ngono kuwi dadan wedok ya sing demes. Dendang. Asoy. Asik. Kecantikan. Alan-alan Mas. Permisi maaf saya. Cerewer-rewer ambiar. Asik. Mas, apa aku iki isi kurang ayu, apa kurang seksi? Thomas, Mas, apa aku iki isi kurang ayu, apa kurang seksi? Thomas, Mas, apa aku iki isi kurang ayu, apa kurang seksi? Thomas. Thomas kok terus lagumu ki sing dua wono lho kaya iki lho lagune api-api. Aku mau lo ayang-ayang. Ayang-ayang. Lagu apa arang-arang? Ayang-ayang. Ayang. Arang-arang iki malah samu. Ayang-ayang iki lho. Ayang-ayang cepet nadanya. Ayo ayang-ayang wong loro. Ayo, ya sing api. Rambutnya kobong. Kang Mas kowe sing sayang lalilo aku kenangan Kang Mas mesti gade Mohon maaf, Pak Yes, ada sinden epilepsi. Kene bebek. Allah, Bojoku, Pak. beb. Beb, bojomu bebek ya? Neng omah nyeluk mie parmi. Parmindas. Nyapa? Sini. Wong loro kok sirik. Sirik iki tanda tak kirik kowe iki. Lah kuwi lho, kuwi lho paling ora bojone wi. Bojoku blok goblok. Lah sing wedok kaya ayu kaya widodari. Terus Lah sing lanang kaya blekok moncret. ya Allah wong bagusnya kok kene. Kowe aja ngenyek aku timbangane bojomu awireng. Ayo
Wireng tapi kan Kowe keliru. maksudnya tonyonane banter lho. Kowe keliru iki bener pasangan serasi. Lah terus. Lah kowe ning Blitar bojomu mau ulehne Rembang. Lah, kleru. Keliru. Hah? Keliru kowe. Kleru yo jolne. Ngawur. Amin ya Allah. Enggak maksudnya kleru. Besok nembang anu Adik, Dalam. Mama. Iya Papa. Mama. Ya aku lak nyeluk Mama, jenenge kan marpuah. Iya. Apik bojone iki. Sapa jenenge? Mama nyeluk Mama. Mama. Iya. Iya Papa. Oh, dia kenalnya Pak Pangkur langsung. Nembang lagu Banyuwangi. Karena tadi kan lagu Sidarjo apa Sambal Kemangi, Surabayaan, terus mari ngono kulon saiki etan. Aku manut sampean. Lagune apa? Bokong Semok oke. Apa sembarang